Oke guys, ini aku mau borong chicken fried chickennya Kak Blue, guys. Kita borong semua plus rombong-rombongnya, guys. Oke. Gimana kak rasanya kita cicipin, guys ya? Ini sambil aku kirim bunga ini ya. Kirim bunga. Kepepek ke rumah sana, Kang guys. Beton. Nah, ya kan. Tak tawarin ke Kang Beton, guys. Ya, oke. Okay. Tak tawarin ke Kang Beton. Wow, ternyata udah kehabisan stok, guys. Jualan mas pacar besok nengkono. Ini bos, bunganya tak bawain bos. Tak bawain bunga bosku. Ini bunga untuk KBO. Ketepeng kencana. Oh, hey guys. Halo guys. Kamu nggak nyicipin kentakinya fried chicken? Itu ter ya. Oh iya. Yeah. Yang sini yang tak kasih tahu ya. Gue lo ngarep nyeteri kembang pacar lo. Saya lagi turu. Laraga sore. Wah, laraga sore yang nonton. Wali dapur. Saya wis kerap banget. Wah, kaya ini kaya apa tadi? Gak habis. Om siapa ini? Om siapa? Om Irul. Inilah hasil kerja keras Mas Fajar, guys. Kok uyu-uyu kok? Jerune sepira, Win? Jerune sak meme. Sakilan. Kuat lah. Hebat. Ini terbuat dari kayu apa, Mas Fajar? Napa nih? Kayu nih kayu napa? Kayu juar. Oh, kayu juar. Kayu pawon, guys. Kayu tuan, Mas. Tuan yo. Lah tak sigari kira mau tipis. Oh, iya yo. Ya do. Hebat. Ini kurang dowo, Kang. Kurang rene, Kang. Ini tak bawain. Kurang ombo. Ben kok di tapi didileng nganune Fajar ae lah. Lho, tapi kan nek enek panas jek tembus. Enek udan. Ya ditambahi berarti empyak ya, pin empyak ngetan. Tapi sangar. Aku salut pin wah kerja keras tenan iki. Kayak apa ya? Cakur erong keturutan iki wis dadi dhisik. Lah iya. Wah, ora iso ngono. Delen Pak aku ya ping telu agek bos. Ya iki kesalahan teknis. Saiki iso iki. Nah, ini kayaknya tadi pagi nih. Heeh, Pak. Mosok garap sakmene tak ulang robot to, Kang. Ya, ben babar. Kok kan arep golek modal. Heeh, arep golek modal ya hebat to. Jangan di Asna, ya. Ini tak gendongan. Iya. Nah, itu tanaman itu ketepeng kencana, Kang. Kok repot-repot. Ditanam di dua oh, di dua sisi. Jadi engko sedeng 2 tahun sedeng engko dadi bangunan permanen to. Engko wite wis rewindang, Kang. Diterima wis murah wis ambek sampean 50.000-an wis siji wi. Oh iya wi. Dici 50.000 ya to. Wis to. Hah? Iya saya ketahuan. Iya kan? Saya ketahuan iki. Saman yo ngerti dhewe nek Ponorogo kaya pira. Nah, ya to. Wis 50.000 100.000 gowon. Tak imbui ketepeng yo kok tak. Tak imbui pucuk merah. Lho. Wis 50.000 yo. Lah iya, Mas. Lah iya kan siji kan 50.000. Iya, loro pira? Rak 100. 100 to. Lah imbuh tak imbui iki sakmene 15.000 biasane. Tak imbui kurang menak piye to wis. Tanduran guys ga yup-yupan iku panas lho. Panas lho. Piye wani nuku ra? Daripada kowe ribet-ribet.
Yes, gak apa-apa mas. Oke guys, alhamdulillah duit 1.000. Ya. Dikira teman-teman yang nonton dari awal dikira gratis buat kafe. Ora guys, aku ngetol guys. Aku ngetol. Sampean ngerti to nek nak Ponorogo iki piro to? 50 to. 50 lho sik sakmene. Sampean tau tuku ambek aku kae, gawe ninja bedindang kae. Tukune sing ketepeng kae no ngarep makan ambek sampean kae, ya to. Nah, 1.000 bonus pucuk merah. Tak bonus si pucuk merah lho. Oh. Wis teko nggon Mas. Wis teko nggon kok tak garansi, guys. Mati tak ijoli. Oh. Wis ape tak ketemu. Eh tapi iki cowoper lho, Kang. Iki rong taun ngono duwe yup-yup ya, tempat teduh. Kok nek wis enek tempat teduh, gak usah gawe ngonoan wis wadem lho. Guna aku kalau nyatane mening. Gitu. Yo, ngono. Bas. Oke, duduknya. Wes bayar berapa hari gak apa-apa. Ya, tak duduknya ya. Deal? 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 Ayo. Eh, deal lah. Saya eh? Saya katanya siji. Iya, nek loro mboten kantuk Kang Saman yo tau tak jak tuku ngono lho. Jajani wis teko ngene. Lah, iya to. Murah lho, gratis. Pucuk merah. Yo. Iki mau ceritanya kan aku tuku setelah tak toto kok ada kelebihan. Nah, daripada saman ku raga bensin rono butuh desainer nok Ponorogo to yo mending sampean. Nah turane tak terno rene kene lho Kang, tak dudui Kang. Ah, ke atas ini gak bermanfaat Kang. Ah, iki ya Kang yo. Ah, iya bos, pojok iki to siji ya to. Karo pojokan kene ae. Dadi engko nek gedhi tempuk dadi kene kok nek gawe tempat yup-yupan, nek gawe tempat nongkrong. Ya iki ya. Gedang mbok ketok abis lah riwayat kamu, Bos. Panas. Iya, Pak. Iya toh. Oh, tenan. Iya, iku lho. Tenan, Bos. Jaminan garansi mati garansi, Bos. Oh, tenan wi. Wes. Oke, guys. Mugi-mugi deal ya, guys ya. Ini aku lagi masarne nggone KBO. Moga-moga deal dan moga-moga nanti terrealisasikan. 1.000 tak tempur rong dino. Mati garansi tak ijoline. 1 minggu kok sampai mati tak ijoli. Oh, iya toh. Garansi jarang-jarang mah yo. Oke, guys. Thank you seperti itu ya, guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guyon piye temenan wong dino rene kok piye to. Bye bye guys. Ayo nanti tata piye gerobake? Hah? Mari wong ngangkat sik. Ngangkat apa lho Mas? Awur gak kuat. Iya, gabut.